luhur getek ambar mori sang pinanganten kekalih tumegak saking palenggahan pinapak sang suba mang cucuk lampah arsa jengkar tilar pawiwahan kinirapaken aku lati wahyuning jodoh yuk
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wa mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna bidzalika laayatil liqaumin yatafakkarun al-ayah. Kandili nambaran pepayung budi rahayu. Sumunjaken raos syukur wonten asa dalem Allah Subhanahu wa taala. Mugi rahayu sagung dumadi kasarira kajiwa. Panjenengan sedaya dalasan kula. Langkung-langkung nyaripun Bapa Sugimun Gotrah kula wangsa. Lumeberipun dumateng panjenengan sedaya dalasan para pilenggah ingkang kinurmatan. Shalawat salam kunjuk dumateng mustikaning jagat jalma kang pinilih, jalma kang kinacek. Tanasane sanamung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ingkang mangka obering jagat, panunutaning umat ingkang sampun lebda ing karya nganti panjenengan sedaya dalasan kula dhateng margi ingkang leres ingkang tansah kaantu-antu syafaatipun ing wiwit menika wekdal ngantos dumugi dinten pungkasan. Panjenenganipun para pepunden, para pinisepuh, sesepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang sadu panis pinundi. Para alim, para ulama ingkang rinten kalawan dalu tansah sumandhing kitab suci wahyuning ilahi. Monggo panuntun kidhating panembah ingkang satuhuring budi. Para sarjana sujaning budi, para purna karya labet praja ingkang maha bekagunging dharma. Pangembating praja satriyaning negari ingkang mongko dados pandhaming para kaluladasih ingkang sinubeng pakurmatan. Mboten kekilapan sagunging para tamu kakung Putri ingkang dahat kalengga murdaning akram ingkang pantes sinudarsana. Amit pasang paliman tabi ilo-ilo dina sinabeta ilo duni. Tinebene saking tulak sarik dumawahing tawang towang mugi nipatna saking siku dendaning Allah Subhanahu wa taala. Kalilanono kula matur kanthi ngadeg wonten ngarsa yen sami. Karana awrat jejiban kula hamundi dawuh keparengipun jaripun Bapa Sugimun miwah Ibu Suratmi. Kepareng hambuka wiwaraning suka wenganing wicara dwaraning kondo jumejer mongko pranata adicara. Inggih kasebat pengendali wara inggih pambiwara. Kinenhan ngaturaken roncening adicara ingkang badhe ditilaksana salebetipun pahargyan kalenggan punika. Nggih lekasing sedya panjenenganipun Bapa Sugimun miwah Ibu Suratmi ing dinten pinilih Buddha manis inggih winastan dinten Rebo Legi nyarengi pethèking surya kaping 20 Candra 3 warsa 2026 ingkang lenggah wonten ing RT 3 RW setunggal Desa Lego Kulon wewengkon Kecamatan Kaserman kalebet Ngawi Ramah. Kepareng netepi darmaning asepuh ingkang saperlu mahargya suta hamiwaha siwi nenggih siwinipun ingkang silih Dyah Ayu Linda Anggraini
Nggih sampun palakrama kajatu krami. Bagus Riki Ukta Murdiansah Atmojo kakung yaripun Bobo Sugiono Ibu Mariati saha yaripun Bobo Purwanto ingkang mijil saking RT kalih RW Sunggal Desa Rimba Ukur Kecamatan Sekayu wewengkon Kadipaten Musi Banyuasin Sumatera Selatan. Para tamu kakung Subudri ingkang kiromatan menggah rakiteng adicara ingkang badhe titilaksana salebetipun pahargyan kalenggahan punika nuringgi angka setunggal pambuka dene angka kalih miyosipun sang penganten putri Jah Ayulinda Anggraini kakanthi Rama Ibu miyos saking Mayang Arum kalenggahaken wonten ing pahargyan sasampunipun penganten putri lenggah wonten ing sasana kadadak suwanipun caraka nggih ngaturaken wujudipun boga jenar ingkang mongko kagem jangkep kembil daharipun putra temanten. Sasampunipun boga jenar katampi bijaripun Bapak Sugimun mewah Ibu Suratni kalajengaken pambedoling Sekar Mayang inggih winastan kembar Mayang. Kembar Mayang kabedol manjing wonten wisma palermanipun temanten kakung Bagus Riki Ukta paripurna upacara adat panggih utawi temu lumantar Eyang Pujangga Agung Eyang Parnihadi tumuli temanten kekalih binayang kari manjing wonten wisma utama kalajengaken lenggah wonten ing pahargyan wonten ing sasana wiwahatama sasana mulya dereng dangu putra temanten kalenggahaken wonten ing sasana wiwahatama sasana mulya kadadak rawuhipun kadang pisan ringgih njaripun Ibu Mariati sekalian Ibu sekalian Bobo Purwanto kepareng nderek martuwi dhateng lekasipun njaripun Bapak Sugimun Ibu Suratni nggih kepareng netepi darmaning asepuh lenggah satata kadang pisan ingkang kepareng hamapak inggih njaripun Bapak Pardi sekalian sasampunipun kadang pisan lenggah satata caket kalian putra temanten titilaksana waosan ayat-ayat suci kitab suci Al-Qur'an ingkang badhe kasarira inggih njaripun Al-Ustad Bobo Muhammad Ponijan titilaksana waosan ayat-ayat suci paripurna tumuli kadang-kadang kula sinoman harum kadang-kadang kula sinoman harum kepareng Jawa Tasta mangayu bagya dhateng lekasipun njaripun Bapak Sugimun miwah Ibu saha putra temanten tan kantun kadang pisan. Para tamu Ibu Bapak ingkang kehormatan waosan Weda Suci Al-Qur'an titilaksana kalajengaken upacara krobongan kamilahi saking sungkemipun putra temanten Asok Gunakaya Kembil Budana miwangunjuk paripurnanipun upacara krobongan boten kekilapan sang kadang pisan sutresna njaripun Bapak Purwanto miwah Ibu Mariati lumantar njaripun Bapak Sucipto minangka duta saraya pasrah kepareng hanglarapaken Sekar Cepaka Mulya Saseli wujudipun temanten kakung wonten ngarsanipun Bapak Sugimun miwah Ibu Suratni
pasrah mboten sampurna hamba bilih mboten katampi panjenenganipun Bapak Sugimun lumantar panjenenganipun Bapak Parnihadi kepareng putra temanten katampi ngiras pantes ngaturaken pambagiyarja pasugi para tamu ibu bapak ingkang kiromatan Purwa Madiwasana sasampunipun upacara kirap temanten titilaksana Hastungkara ingkang kasarira panjenenganipun Al Mukarram Bapak Muhammad Sodik wadene petiting hadicara amba bilih mangke sampun wonten tandha yekti putra temanten jengkar saking sasana jumeneng wonten wiwara ngajeng saperlu ngentopaken kunduripun para tamu para penderek kanthi jawatasta nuwun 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 sing sayo sing rukun sedua lolo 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 para tamu ibu bapak ingkang kiromatan nggih mekaten menggah ronjaning adicara ingkang badhe titilaksana salebetipun paragian kangge menika ingkang mekaten sanget-sanget panyuwunipun panjenenganipun Bapak Sugimun Mbah Ibu Suratmi mugi wonten sukalilaning penggalih panjenenganipun para tamu langkung-langkung para pepunden para pinisepuh sesepuh tetep lenggah wonten ing sasana lenggah kanthi mardu madikaning penggalih sehingga ngantos titi purnaning gati para tamu para pepunden ibu bapak ingkang kiromatan nggih karana ginelake wanci kabujunging wekdal monggo sesarengan pahargyan menika wekdal tinarbuka kanthi sarengan waosan basmalah bismillahirrahmanirrahim mugi kanthi waosan basmalah Allah Subhanahu wa taala tansah paring ridho dhateng lekasipun panjenenganipun Bapak Sugimun sekali ibu nggenyo mangun kekadangan kalian panjenenganipun Bapak Sugiono Purwanto Ibu Maryati gena sareng-sareng hana tepi darmaning asepuh para tamu ibu bapak ingkang kiromatan ingga samangke dereng wonten sasmita utawi dawuh saking ibu juru pangrengga busana nggih saking ibu Hani Dwi ingkang mijil saking Jogorogo anamung gandeng kadang-kadang kula bala dhewe campur sari ringkes sampun kepareng samekta caos palipur ingkang mekaten kunjuk kadang kula bolo dhewe campur sari ringkes lumantar kadang kula penyanyi nggih Jeng Diana kepareng nglajengaken lampah atur palipur monggo paringi menapa setunggal lagon sinambi hangrantos ibu juru pangrengga busana nggenyo Angulas wadurange dibusana ingkang putra temanten putri monggo jeng
Para tamu ibu bapak ingkang kirumatan, nggih mekaten setunggal keroncong saking kadang kula Jengdiana. Lumantar kadang-kadang kula campur sari ringkes Bolo Dewi ingkang mijil saking laladan Madiun sampun keparengan ngaturaken setunggalipun mugi handamel suka renaning penggalih panjenengan sami kalanipun nembe jala lenggahan angrantu laksita hadi ingkang badhe dilaksana. Para tamu ibu bapak ingkang kuramanten, nggih njaripun Bapak Sugimun miwah Ibu makarya sarengan kalian kadang-kadang kula paguyuban Sinoman harum angudi rukun mangkarti ugi makarya sesarengan kalian kadang kula juru Sumbaga inggih juru pangrengga busana inggih Ibu Rias Ibu Hani Dwi ingkang mijil saking laladan Jogaraga ingkang mekaten hingga samangke dereng wonten dawuh utawi sasmita ingkang kula tampi saking Ibu juru pangrengga busana bilih penganten sampun samekta mekaten mila sanget-sanget panyuwunipun panjenenganipun Bapak Sugimun miwah Ibu Suratmi mugi wonten sukalilaning penggalih njaripun para tamu langkung-langkung para pepunden para pinisepuh tetep lenggah wonten ing sasana lenggah kanthi mardumadinganing penggalih saengga ngantos titi purnaning gati. Nduk, Din, ijen to. Kendel men. Nggih. Piyambakan mawon, Bapak. Nggih, monggo Nduk. Dilajengne Nduk. Dereng mantenipun dereng purna nggenya busana. Sak sampunipun keroncong paringi langgam apa kono. Oke, sampun Yai. Pangapunten. Nggih, sampun. Alhamdulillah. Sampun wonten sasmita ingkang kula tampi saking Ibu Hani Dwi, juru pangrengga busana. Ingkang mijil saking Jogaraga bilih penganten putri nggenya hanglulur sarira hanglwasedana sampun paripurna keparingi sedya arsa kakanthi miyos saking Mayang Arum ingkang mekaten kunjuk dumateng njaripun Bapak Sugimun miwah Ibu kepareng kula dherekaken jengkar saking sasana hanganti ingkang putra miyos saking Mayang Arum manjing wonten ing sasana pahargyan kang katulu sang penganten putri maleloka tongton nyata yakti Sulistiyawar nane kawistara samekta mijil pindha widodari kang ngarsa tumurun topiyong lunging gadung malengkung kadyoping samirana manda
Aus binarung swantening mijil digaring tias ingkang hangrangin mulya kawriyan ana tejahan wong Mahaprabha menika tejanipun sang penganten putri Dyah Ayu Linda Anggraini ingkang sampun keparang manjing wonten ing sasana pahargyan arsa kalenggahaken wonten ing sasana rinengga inggih sasana pangarantu prapteng udyan ingkang tumuju dereng dangu kadadak sowanipun para putri ayu miwah Jejaka Bagus nggih nyoh ngaturaken wujudipun boga jenar inggih sekul punar ingkang monggo jangkepipun putra temanten nggih nyoh arsa kembil dahar sasampunipun boga jenar katampi wonten ngersanipun Bapak Sugimun Jejaka kekalih mewah para putri ayu kekalih kepareng denutus hambedol ujubipun kembar mayang inggih Sekar Mayang kembar mayang iku wis narani kembar padha mayang iku Sekar anangge kembange jambe renakit ati lukung dadya pepinginan ning reki manten estri lan priya dadya guyub rukun pinarcaya ing yang sukma pinaringan omongan jalulan estri satema bagya mulya aurat paripaksa linampangan jejereng manggala yuda amundi wujudipun Sekar Mayang inggih winastan kembar mayang kembar padha mayang menika Sekar ingkang winastan Kyai Dewandaru miwah Jayandaru ingkang sedaya kala wau mangka jangkepipun putra temanten nggih arsa nindakaken upacara adat laju tindakipun Sang Abagus kekalih manjing wonten wisma palarmanipun Syakmojo temanten kakung kasiget wujudipun mijil pigaring tias kadang-kadang sinoman kepareng nyamektake kagem upacara adat panggih temanten uberambe kagem upacara adat panggih temanten sampun garu pasangan